Mas Arif Purbawasesa menika kagem panjenengan monggo. Aku tak nisi dhisik, tak nulisi wong-wong sik. Ngoten. Jan miki didono kabeh loro. Lah miki didono kabeh loro. Nah, loro didonke kabeh. Nggih, paringi Mbak Salindri. Nggih, luar biasa alhamdulillah. Sowan wonten dalam agung Bapa Samiyun motor kondange yen to kasembatan anggenipun kepareng Malakraman Kang Putra. Ki aku rung nampa seratane niki undangane. Alhamdulillah. Donga dinunga panjenenganipun ingkang amugati Bapa Samiyun saripati Ibu Supriyati almarhumah mugi adicara kalenggahan dalu punika panesara saged lancar berkah barokah boten wonten satunggal punapa kepareng Boyong Basuki Kang Putra Raka Mas Britu Yobi Saputra SHMH Kajatu Kromo kalian Roro Hayu Yeni Indra Oktavia AMD Abi Atmojo saking panjenenganipun Bapak Putus saripet Ibu Ani Nayah ingkang saking Pasirian Lumajang. Donga dinunga mugi pinanganten kalah anggenipun mangebarake dadi keluarga ingkang ayem tentrem kaluwarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Gumyak watone candhak wonten bintang tamu ingkang dipun wanti-wanti para kadang masyarakat Kendung Wadungan Ngawi dawuh undangan saking panjenenganipun Bos Sampeyan sakeluarga mugi sadaya kemawon saged dasaken jambi saya ingkang dipun aturaken gendhoniken Salindri kalenggahan dalu punika mugi samudayanipun dadi lelipur wonten ngarsa sami ingkang dipun aturaken gendhoniken kepareng jumenengipun gendhoniken monggo gumya wonten candhak wah jan elok ra kaya bengi iki rumangsaku luar biasa. Sugeng dalu Sugeng dalu Kang Mas. Alhamdulillah saged pinanggih. Alhamdulillah. Sarimbit ya adine ya. Nyatane ora janjian jelalah ya pas pertandane ya adik iki wis sehati. Sehati ya. Petuk wae ora tahu. Ning nyatane chemistry-ne ya entuk. Aku rumah masa kita jodoh. Apa iya ngono? Bahwa menangi lho bahwa. Arat majenge mriko. Sowan wonten wilayah Kendung Wadungan Ngawi wonten dalem agung Bapak Samiyun motor menika. Sing endi to? Sing dhuwur. Sing dhuwur. Mosok jenenge Bapak Samiyun motor. Terkenal iki juragane motor dealer. Oh, ngono tak kira KTP-ne iki Bapak Samiyun motor. Bapak Samiyun iku dealer motor, juragane dealer motor. Alhamdulillah. Kita saged sowan teng daleme Bapak Samiyun motor kalian Ibu Supriyati almarhumah nggih kita doakan ya Allah lambe kita tangi turu kami serontolen Mas orang bewedang dhisik iya ya didongaken kagem Bapak Samiyun mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Sehat selamat wilujeng. Amin. Terus diberi rezeki yang banyak. Amin Allahumma amin. Iki acarane ngunduh mantu Mas. Ngunduh mantu. Sing dadi manten sapa jenenge ayo? Mas sapa kuwi? Kenal aku ya Britu ngono ta. Mas Brintu. Brintu to? Briptu. Briptu. Yobi Saputra. SHMH. Nggih. Kalian Mbak Yeni Indra Oktavia. AMD Oke. Wes sarjana kabeh. Alhamdulillah. Yo ngene lho jodoh iki. Jodoh ki ngono kuwi padha sarjanane berarti tunggak entuk tunggak dan tukule apik. Nongko entuk nongko tukule ya apik. Ya didongake kagem kedua temanten apa Mas? Aku nderek jenengan mawon. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin Allahumma amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Ya,
wong rumah tangga kuwi rezekine ya ning gone anak. Ning gone anak. Apalagi kalau banyak anak banyak rezeki. Banyak utang. Loh, gak rezeki ta? Murah susune larang saiki. Mundak kabeh. Apa meneh TikTok shop saiki ditutup. Ditutup ribet-ribet wong. Shopee ya ta. Nan tuku susu ning gone Shopee ki jan 2 kali lipat malah. Katane malah repot-repoti. Biasane Pak Samyun ki bolak-balik CO, saiki ditutup yo bingung. COD Mas. Iya, aja CO terus ya. Engko dadi COK ya iso. Aja. Sabun sumber Pak Samyun kang pundi? Sabun perso. Wah ya wes. Sing pundi jal yo? Pak Samyun sing ndi? Pak Samyun, ayo ngaco. Lho. Oh lah kae. Dudu. Utuh. Ha, sing roh ora dibarani kang pundi? Bapak Samyun gundul. Dudu. Wi ra. Ketoke pas PC mbek aku ka ra gundul. Gak ngono kuwi to. Wi gak gundul. Ning nggo helm. Masa nggo helm. Ya Bapak Samyun ning kang pundi nggih? Kang Ajeng katingale. Wonten Ajeng. Heeh. Nggih, mengke kersane beksa kalian kula ya, Mas. Ngoten nggih. Jan guyub Iki rukun. sing dinteni warga Kendung sakiwa tengene mung ora mung kabeh, namung kecewa wong awakmu. Nah, sing dinteni iki yo ngono kuwi. Iki Mbak Mantene sing endi to jane? Aku kuwi rong pate apal Mbak iki. Manten kalian Mas Manten kali Bapak Samyun bariki tarik bariki kon rene ya Mas. Oh, mriki nggih. Aku tak nyanyi sak lagu sing kok gek padha rene ya. Oh, nggih, monggo. Lagune sing halus-halus dhisik Mas. Halus rumiyin, Mangku purel. Lho. Mosok mangku purel garap ngene iki. Biasane napa gendenge kakak Ya program. sing halus ya Mas. Halus. Apa ya? Derek mawon. Kok sentrap-sentur kuwi nyapa to, Ken? Para. Katane kok gak tau leren rumah saku iso awan bengi. Aku ki perasaan ya ora tau ngombe es. Lah terus Mbuh kok ngene. cuaca mungkin cuaca. Cuaca paling Mas Mungkin, yo. Ketularan kae ketularan. Derek mawon tembangipun monggo. Tembangipun Setya Tuhu apa Kadung Tresna ya Mas ya? Derek mawon Kadung Tresna ingkang mawon. nembe viral ninggal katresnan nembe viral satu menika. Aku aleh aku. Maleh. Nyanyi kuwi terus. Kadung Tresna mawon nggih. Kadung Tresna. Nggih, nganu. Garap halus napa langsung rampak ngoten? Halus. Halus rumiyin. wae, Apa meneh sing ngendang niku wae. Jan. Gagah piteksa perkosa. Gagah Kok perkosa. perkosa ora perkosa. Gagah beso perkosa. Oh perkosa. Perkosa. Kira gagah perkosa. Kuwi dhewe nggon ae ngono. Ayo. Oh madhep rene, Pak. Ya malah menak madhep rene to, Pak nyawang bokong, Pak. Alah, masang. Halamat
satunggal lagon kabeh rasa. Iya. Luar biasa. Alus ini iki ya beda rasane ya. Heeh, Mas. Biasane sing gludak Wis suwe ora tau nyanyi alusan ya to, Mas. Rasane piye nek alus? Rasane iki ning ati grentes. Saiki zamane apa meneh iki? Apa meneh pripun? Sinden-sinden ki saiki kaya aku ngene iki zamane mesti lagune iki yang ngetren-ngetren. Ngetren-ngetren dangdut saiki-saiki. Meninggalkan lagu yang dulu-dulu, meninggalkan lagu langgam, meninggalkan sineman ya to, Mas. Padahal sik enak banget Enak banget kamongkone ya. Saiki yo ora iso, Mas. Iki tergantung suarane malah kaya ngene. Gara-gara nyanyi dangdut entek lu dangdut malah kaya ngene iki. Beda karo wong kene. Iya, Mas. Wong kene swara entek gak perkara nyanyi. Terus? Perkara senggak. Perkara senggak swara nganti entek. Luar biasa. Wis ning dalan ngati-ngati lho nggih wonten kendaraan lewat. Inggih, rati minggirke mawon nggih Bapak Ibu. Mengke nyerempet sing disalahne trekte. Nah. Sing salahne bane. Ha iya. Kamu kok wonge ra gelem minggir. Ra gelem minggir kandhane. Iya. Sios diatur mriki napa mboten wontenipun Bapak Samiyun? Bapak Samiyun Kalian manten kekalih. kalian kedua temanten. Heeh. Ndi? Oh, mantene teng mriki. Mana? Nih. Sini kan, coba kan. Anu Mas, keplengkang sampean. Hati-hati, kabel ora dawa. Ngendi to mantene? Iki manten niki kalian niki. Oh, ini sama ini. Dua Oh, Mbak mantennya loh mirip aku loh. Mirip konti. Podo-podo Cinone kok. Cino ndi? Dene iki genah keturunan Cino asli. Sampean Cino ndi? Cino ndi? Aku Cindo loh, Mas. Cindo. Cindo ki apa? Cino delok. Astagfirullahaladzim ora. Ora Mas ya bapakku ki wong Cina ya nggih. Asli Cino. Ya ora. Lah kok Cino ndi? Cina ning ya keturunane nek wong Jawa ning ngono barang lho. Jawa, Cina, Dadi ki Jawa. Jawa Cina. Keturunan blasteran. Nika Mbak mantenipun. Gobios. Oh Mas, sudah mongi. Urung diwenehi dadi gobios. Apane? Urung diwenehi apane? Embel-embel. Wah, embel-embel to. Baik Mbak manten sangu to. Ini Mbak manten, ya ampun perkenalan dulu namanya Mbak Yeni. Mbak Yeni. Dia cantik sekali. Ya Luar ampun. biasa. Kamsia. Sisi. Kira sisi artinya apa? Gak roh. Terima kasih. Terima kasih. Padahal orang diwenehi ya wis terima kasih ya. Kok iso? Urung diwenehi. Mas manten, inggih kersa nyanyi Mas. Wah, Mas manten iki ketara iki. Nyapa ketara nyapa? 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 Lek salimane rapet banget. Rapet cek-cek. Beda karo wong alus karo wong hati-hati nggih Mbak nggih. Hati-hati Mbak. Nyapa? Mbak alus, masih tegas. Inggih, badhe nyuwun permintaan lagu napa? Tembangipun napa monggo? Cundamani. Cundamani wah. Sesarengan orkes Jatilaras. Jatilaras Cundamani sampun garap. Oh dereng. Sing langgam mawon. Langgam mawon. Yang langgam. Yang campur sari. Campur sari. Apa kayak Gelo Wisa Tresno apa? Gitu. Ndak mudeng. Enggak tahu. Ndak ada. Di sini ndak ada urgennya. Enggak ada urgennya. Yang langgam yang campur sari apa? Yang langgam. Napa manut ke mawon? Jarek mawon. Sing penting gayeng ya Mbak ya. Joget boleh joget. Yuk joget sini yuk. Digarap ya rame-rame yuk. Joget yuk sama Bapak mantennya. Mau joget? Joget halus-halus. Yuk joget sini yuk. Nah, sini ayo Mas. Alah masih ya wis nek ngono ra iso kabeh kok nyangoni wae ya. Niku mantene mboten kestu. Apa mungkin dari Pak Samionya yang ayu punya ya, gawe. Mbak Yeni ayu masih ganteng jan cocok selek duwe anak kaya boneka. Kok sok boneka? Imut-imut ngono kuwi. Imut-imut. Matane kateng porok-porok ngono kuwi. Matane. Masa. Iya, Wisa Tresna diparingi Wisa Tresna ki sindene arep nendi to ki? Muleh. Lho. Anu tenaga selunas sih gak genep ngono kuwi ya, Ken. Muleh. Lah terus apa sing genteni aku ki engko? Lah. Mosok aku terus ki engko.
Mbok pilih Pak Samion atau mungkin untuk diserahkan ke sini. Ya remukno Mas. Pak Samion mbok pilih. Mantene kok wakil Pak Samion. Oh, mengaten. Biasane ngono kuwi. Siap. Dereke Pak Samion semoga monggo Bapak Samion kasuwun kita sasana panggungan kadhawuh saking jeneng gedhe niken semoga nuwun Bapak Samion nggih alon-alon daerah dimangkahi Bapak Samion tidak sasana panggungan sasana budaya semonggo Bapak Samion sok belajar semonggo apa ora krungu kono Su lah menika Wonge teko monggo Nggih, Bapak Samion. tenan dalem Inggih, wah jenengan niku awet enim, Pak. Apa nggih? Inggih. Putune pun kalih. Putune pun kalih. Alhamdulillah bar niki tambah malih kita, Pak. amin Tambah sing akeh ya, Mbak. Engko titipne Bapak Samion ben ora kesepian. tenan Napa nggih? Inggih, badhe ngaturaken napa, Bapak? Kula namung pesen setunggal. Napa? Serampat jenengan kalih Mas Bagus niku. alah Mas Samion lah nyapu lah ngoten niku Cocok serampat, Mas. namung niku mawon pesene Nggih, mboten sanes mboten enten mboten. Akhirnya lek pesan-pesan terakhir, Pak. Mboten Pak. Inggih, belongtung tok plang ngoten nggih, Pak. Inggih, jenengan mboten kersa? kalih beksa lho nggih ganti gong nggih beksa nggih Kula mboten mawon. Oh, mboten mawon. Penerima tamu. Siap badhe dipinangkani sakniki napa benjing? lah Nyumanggakne. Yo mangga nih ya wis esuk wae, Mas. sesuk pinanggapne barene nek ngono Lah kuwi iya. Inggih, matur sembah nuwun Bapak, sampun nimbali kula kalian paguyuban seni karawitan Jatilaras. Nggih, mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Gendang nanggap maling nggih, Pak nggih. insyaallah menawa rampung kene iku ora mung bebingnya amplop sing diwene awakmu muga-muga sak montore Oh, lah ngono. surakane motor surakane mobil lho Alhamdulillah. Nggih. Langsung Mas ke serampat ya, Mas. serampat Oh, siap. ayo Ayo Mas joget, Mas. ayo Orang nggih sendal. penak nyeker wis ta Penak nyeker sumong ya. Saraba Purwatungga basaning pastur. Miting lama kalapak
mokalatiku dadi komeng nisama setitik aku wis nemu arasan kedamba kangen kurina wangi tansane mung tresnaku tanpi soleh bintang kecil di langitnya tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sing dinteneni Pak Samin yo mung iki tok asline. Asine. Ora liya mung serampat Oh, tok. serampat. Ya apa lagi kok serampat 24 jam. Tenan satu bar serampat tok. Kita nyeneng nih Pak Samion nih penal Mas. Pripun penake? Angger dikei serampat peng telu ngono. Wes guyu. Oh, tenan. Guyu. Motor siji. Boh. Larang mengen. Mosok serampat tok motor siji. Ya ora apa-apa. Luar biasa. Iya, luar Putu. biasa penontonnya loh Mas. Oh, tenan. Antusias sekali. Luar biasa lungguh hanteng timik-timik dah lenggah. Alhamdulillah. Sing putri ya amor putri. Ngono iki mlebu ki apa ya ngisi amplop ya. Garuh nek wis. Wong ngisi mbuh ora. Sepenting wong niate lho keneng mriki iki. Alhamdulillah. Niate labung dulur. Inggih nyembung seduluran ya Betul. Mas ya. Ngene iki ketara lek Bapak Samion ki sedulurane rengket banget Oh. karo tetangga-tetanggane Betul. barang ki ketara lek wong iki seneng sedekah. Serawung juga, Apa meneh sedekah. kaya kita-kita ini ya toh Mas. tenan. Seniman di pinggir jalan ya toh. diopeni Celuk karo tenanan. Bapak Samion lho. Samiun, Samiun. Samiun, Dudu Samion. Samiun nganggo Y. Mu Samiun beda. Oh iya iya. Lah aku kelingan tanggaku jenenge Jamiun. Jamiun. Nek kene Pak Samiun juragane motor, juragane iwak, juragane apa-apa. Nek Jamiun wonggonmu juragane apa? Tambal ban. Tambal ban. Iya. Luar biasa. Iya, luar biasa. Iya iya. Bapak Deddy Kobuser. Kok Deddy Kobuser? Ayo gundul lah. Menggilap. Jan oli tok. Politok. Lagi gilap ngono to. Gilap. Tari cepik nyuwun Iya, lagi. Bapak paling asma sinten, Pak? Sinten? Lasimen. Lasidin. Hah? Lasimen. Din. Din. Din apa men? Lasidin Oh, ini lho, Mas Oh, Din. Lasidin. Ngersakaken tembangipun apa Mbak Bile? Mboten. Mungkin wonten pamundutan kenapa bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah teng mriki napa? Nah, Mang, Alam. oh niken jaran. wingi Ayo, rene Remo. kok jobu nganggo jaran ora? Ora. Gak nganggo to? Aku ning kene iki dikongkon gambyongi karo Mbak Manten iki. Tenan. Sak menika gambyonge sias Mbak Manten. Sias. Gambyong. Oh, gak bisa. Gak tahu. Oh, ndak bisa. Nah, coba tadi Pak Samion. Sias Pak Samion. Gambyongan. Lepake wong Bapake pipi. mantu ae. Piye-piye pokoke nggih. Nggih. Pokoknya. Iya. Bagaimana kalau kita aturakan tembang seragenan, Mas? Boleh. Contohnya Tunggu, kayak sing jaipong kayak ben ketara lek nyambut gawe kae ya. dua iki beneran. Iya, biar tuh rame nganggo tublak tungkang. Heeh, tumblak tungklang. Apa? Bisa tresno Oh, napa? iso Tresno. Gelo.